Oke lur, nah kene ceritanya aku ya arep mangkat mancing bae lur, balik lagi karo aku luksu nek ora mancing ya ora kurang. Wis tekan sawah bae lur, nah kene aku mlaku lur, mangkat mancing ya lur. Karena lumayan perak lah ya lur ya. Ya jadi aku mlaku lur, lewati sawah lur. Oke, wis tekan spote bae lur. Oke, kok ketone sih banyune apik iki lur. Juga miki juga akeh tenggakane lur. Tapi ya wong jenenge rezeki ya mbok ngerti mbok ora ya lur ya, pokoknya ya usaha bae lur mancing lur. Oke, lanjut bae lur. Ya wis tekan ngisor bae lur, nekane ceritanya ya prepare bae lah ya. Spotnya medeni banget lur, burine pring-pringan ngarepe pring-pringan. Juga miki ya anak biawak nekane ceritanya aku wis pindah spot maning lur. Oke, spot kedua lur, karena mikir spot miki aku ora uli. Dan aku pindah lur, pada pae sineng sebelah pring-pringan maning lur. Ya wong anu jeneng urung rezekine lur. Sedane ya aku memutuskan pulang saja lur, balik lur. Hari ini gabo lur, song. Ya lur, yakin kayak kecewa kayak gitu lur. Ya ora apa-apa lah, penting semangat bae lur. Jangkrik. Uli-uli ora balan pancing aja kecemplung jangkrik. Jan apes temen iki pancing kecemplung. Untung si anak pring ya iseng nyantel nang iki. Jajal nek ora arep maning. Walah jan. Miki panas gari mendung. Anak-anaknya kepriwe, jan. Ceritanya nak ini aku wis memutuskan balik bae lur, kena mburi kayak lur yakin. Kena kan aku burani lur. Ya medeni banget pok lah.